tempat pangguran sira kabeh ngati ditotol ning Kiageng Trusmi. Papae Hamdi sing bepes pakune serang arah mana gede acal sadewa gede. Apa sih orang rasa kakendunggal tempat pangguran di orang kerik ning Kiageng ari situ marung Trusmi. Kuniku Kang jare dewek marepan ngomong bliwani ning ati mangenes sawise Jatinunggal ditegur harapan meneng ning endi Kang dulur-dulurku Kang Hampir bisa dipungkir kadar bisa dipumpang rela mati korban jiwa. saben dina saben bengi turu ning karang-karang Kang. Non sekian sira tepai tugas dening aku. Hari kuan tugas siapa sih Kang? Balas dendam ning Kiageng Trusmi nanging kudu cara sing halus ya di Kiageng Trusmi ya ladalah Serangkan lebih gaul bunda lebih gaul mengundak Jaya Edenok bunda Edenok dadi sing wani negur Jatinunggal Kiageng Trusmi kurang ajar di aja meneng di sawise weru Jatinunggal sing negur Kiageng Trusmi ayo Kang arep kapan tugas sing wanter cacing anil sing bakal ndawuhi Kang. cacing anil Iya Kang. becik pasti ketitik pasti ketitik tugasaken sira wong telu sira kudu nyebaraken penyakit ana ning wilayah lamaran. Nyebaraken penyakit kudu ya penyakit apa kudu Kang? kira-kira wong pada gatelan ya di Pada gatel kayak wujudnya borok hadi ji merinding Papae Hamdi sing bepes pakune serang acal sadewa arah mane sekian aja kesuwen cacing anil tugas maring aku celeng tembalu kage disebarakan penyakit pun ada di wilayah lamaran di wiyu-wiyu dang yang kendit keringkel jamban ayo di geradi nyebarakan penyakit kanggo rakyat alas lamaran ya dia ayo gagian di sebar-sebarakan penyakit dia Seorang Mame David Pair Terolas Debos Teman Kidul sing ditembangi Kang tak tinggal karya Kang sing hati-hati ya di ayo di Bontang ipat pelawijang lamun rasa dengati lamun baik Mamai ngekong Mamai Trisno Mamai ngekong ayah dino pun dedene ayah pasangan minangkan ingat calon sadewa dewi Papai Hamdi sing duwe minangkan ikan ditembangi suwi sebangsa di siluman cacing anil hinggalakan ing ngadepannya anak kentap-kentap bangsa di waduh
sing saya suwe saya pak aku bakal lidiki, aku bakal niten, aku bakal ngumpet di satu rewitan jadi. Dilelipur dikelipur tambah lawas tak dipikir. Menyan kuning Jawa gendong kaya wirang maning pikiran kang malang nokirin. Kostim kayak geding kundakana sing dueran kanistik dini sopnya arak makan ditembangi. Ayo pangis punde pangis kos pasir minangkani sinirngaken senangian bos cempe mamaku Haji Ali keding tuan rumah dewek sareng arah mana keding minangkani sing ditambangi. Nok ayu mang tambal gapan deleng nok ayu pulung gani rasane banyu matane mang tambal netes ni ora rasa. Duh kengelan temen uripe nok ayu pulung gani. Rasa tungkep bumi kelawan langit pribadine pulunggan. Artine kaberan temen urip ning alam dunia. Ketiban musibah sing ora nana sudahe watambah. Pakawis kaya kene. Urip kan percuma pribasane pulunggani. Noke sing sabar, sing kuat, mang tambal percaya Nok ayu pulunggani mah. Wong wadon sing perkasa, kuat nahan segala cobaan. Lakon anak urip kang sabar wong sabar langka alane malah dadi maning beciki wong becik pasti ketitik wong lah pasti ketara wong bener pasti ketenger sapa nandur pasti ngunduh sapa tuku pasti nganggo Rahman pasti nganggo. Urip wis sebatang kara pengen balik anak ning Cirebon kaya wis beli mungkin pulunggani watambah. Nang apa sih Nok beli balik ning Cirebon baeku? Apa maning en wis kelingan yen wis mengingat watambah Kang Mas Surya Negara
werukan sampean Weruh no. sekin wujud Dewi Sroba dadi batu. Kuniku. Mang tambal kada dinaku keder kini no. Cobaanku beli siji bae. Pirang-pirang cobaan sing dialami no kayuku. Apa mana harapan kelawan cita-cita pengen duweni kuncine rumah tangga iwal anak pertama Pulunggani kelawan Kang Mas Suryaga. Tapi kenang apa setelah Pulunggani ning kene bahkan pengen dede kena tumbal Jatinunggal. Tapi malah kandungannya Pulunggani langka watambal. Setelah wiwitan Jatinunggal ditebang dirubukaken kandungane Nokayu Pulunggani hilang tanpa jejak. Kuwan sing mantap tadi pikiran. Mau pribe Nokayune ku? Pulunggani beli weruh watambal. Ya. Makanya anakku oli ngidam-ngidam makan oli pengen seketika ning jero kandungannya Pulunggani laka apa-apa. Sing titilan ngati-ati sing awasna laku lampane papaihan di arah mangan sesampune ngaturak matur kesuwun lalu bisane ilang kandungane Nokayu Pulunggani ku asale pribe keluron tah pokatan. Ora watambal. Kaya wong biasane kari wong kene kapan duwe kandungan ku anak grasal gresele tendang-tendangane ning wetengku hari kunci pibe asal uselek ku. Senalika mangkate Pulunggani sing panggonan. Pulunggani ki masih bobot. Iya mang tampal kau weruh masih gede wetenge. Pulunggani ki beli mungkin lali watambal. Tapi setelah ning kene dadak memadakan kandungan Pulunggani hilang. Bisa-bisane kaya konon. Wis lakine dadi patung. Jabang bayi sing dikandung hilang pisan. Bener-bener ya Nok ya. Bawa rasa uripis ambyang-ambyangan. Bawa rasa kauripannya Pulunggani wis di ujung tanduk watambal. Sabar Nok. Rasa-rasa pengen bunuh diri Pulunggani. Aja ngomong kayak konon Nok. sareng kapaehan di sing duwe Vespa kuning kang sersandianto sing duwe wilayah minangkane sing ngerangake dilelipur beklipur tanpa lawas tadi pikiran Mama Trisno kang lebih gaul ayahe deno Nokayune beli kena ngomong kaya konon. Kapa kaya konon berarti Nokayu ku beli melas ning lakine Seno. Beli melas ning jabang bayi sing wis ilang. Seno ke sing kuat sing tabaya. Mamang percaya Seno kuat pasti. Watambal, Gino. lamun takdir bisa dijaluk bahwa rasa Pulunggani emang terjebak ning keadaan kayak enen Watambal. Iya ya Nok.
teruskin kita wong loro langkah tujuan. Ya seno bijak balik mengcerbon beli gelem. Ora sanggup pulunggani Patambal. Lantaran beli wani. Sareng mamaku ali mamaku belak lor mimiku keding minang kanek kang ditembangi sareng kang lebih modin sareng kang lurah candrek di papaye hamdi acal usadeo mamai trisno kang lebih gaul mas dokter Ludi. Barang jagat ning tengah alas. Ado mana ado mene. Tujuan langka arep balik ning Cirebon nok ayu pulunggane wedi disewoti. Arep panding lakine wis dadi patung. Dadi sebenarnya karepan mendi dhewek wong loro kuwi nok. Ya wis. Nuturi dalan meluwe langkah ning tumindak. Laka tujuan. Dari ibarat kali yang kabur kangenan. Iya. Amprak-amprakan sedalan-dalan pok menawa sampean pengen terus bebarengan kelawan Pulunggani. Tapi pokatan sampean keberatan. Pulunggani orang mantak jadi apa laman kongkon dewekan. Oh, Mang Tambal wis sumpah ning jero atine Mang Tambal mendi bae nok ayu Pulunggani anane pasti tak tiburi mangsa urunga. Mang Tambal gak urip gak terdewekan arepan melu sapa maning kapa beli melu nok ayu Pulunggani. Ki ayu bae sing penting nok ayune kuat segala sesuatunya dihadapi. Engkau gak tak jamin cari wong zaman sakima indah pada waktunya. Cari wong zaman sakima Masih indah pada waktunya. ya cari wong zaman sakian hari zaman bengen bayan nunggu apa jare gebrake. Anu Maya ya. Sedia sing kaya ngapa. Memang wis arane takdir tulis waris jare sampeyan Kak. Beli bisa dihindari. Iya. Beli bisa dicegah. Jalani bae anak ya. Jalani baik kelawan pasrah. Tapi anu nema untung ana sampeyan. Bisane untung. Setitik bisa gawe ibur ning atilan perasaan. Oh ngibur apa dewek bae ruwet bae no. Yakin kula kudeleng sampeyan ki lunta bunga bae bawa rasa. Bunga apane dewek bae bilang ra dewek senep. Nok ayo ngomong-ngomong ki mah sirening kan selamakin nok ayu kedelengane sedih bae. Ngenes bae. Pikirannya lagi semawut ora karu-karuan. Pokoknya mah lagi borak-barak. Borak-barak enggak apa. Kimaliren dingin yuk. Liren. Pegel sikile Mang Tambale. Mang Tambale pegel. Pegel. Ya. Mang Tambale cap. Apa? Ana wong tak ngono ning kono. Kayane mah kuno beli samar beli pangling. Nek maju ning ngarepan Mamang Rian. Iya benar. Ana Rian. Aduh, iya ya nok ya. Pak, Nun. mumpung ning kene Iya. dihormati kanggo bapak kue gede. Oh, bapakku sing paling loman. Sing paling loman terus maning beli ketinggalan kanggo setap-setape Ya, gede. seperangkat alat desa. Aku pas dudu sholat Seperangkat desane. dihormati. Mama Ulis, Terus? Mama Lurah, Terus? Mama Bekel, Terus? Mama Kliwon, wabil khusus nganggo Mama Lebek. Kin ki oli tensi. Atensi, atensi. Saking bos rawit madu Haji Supri sing duwe pasar Jati Barang jaluk lagune patrol Balai Raja. Waduh temen. Terus maninge kanggo ayae ngges wong junti dewe
kanggo Bunda Ratno. Oh iya. Ana Bunda Ratno bari Ayah Ratno. Dalan. Mamang endut. Dalan. Sinden disawin. Ini kan ada Bunda Ratno kah? Ana. Jlam, Ika jlam. Bunda Ratno. Ika pura-pura beli kerungu baik kah? Toli ora ketinggalan kanggo Siapa aja, Pak? Mimi Rizky, Mimi Ali, Senggol kanggo Mimi Haji Carini. Mimi Kaji Cari ini sing dienok cince. Cinse. Minangka Iya, wong Lina. tua dewek. Ya benar. Ora ketinggalan Ayah Denok, Bunda Denok, Benar. calon tuan rumah. Oh. Uno sing dongkal. Tuan rumah di. Dongkal. Iya. Sira mah beli meluan sing met panjeran. Ah, itu. Sandi barakin berarti. Kun kajon. Duh keder kita nih judulnya beli kali. Awas judul zaman saking mas sejen karo asline. Rian kita dadakan ngeblank kabeh. Udah lah lo. Bocah. Pernah seranjang. Mau pernah seranjang. Masih Iya. kelingan beli. Bokat beli kelingan ya bisa kelingan itu apa? Ya bis apa baik? Ayo. Ya bis oka ora apa-apa. Anggonok Iin sing Sleman, Pak. No. IKJ. Sing mamaku bumi. Mamaku. Ya, bis. Kodin yang dibaca dulu. Sing Mimi Sindene. Menang. Mamaku wajali lagune ngaplang-ngaplang. Ih. Salame kanggo kang lebe modi lurah Chandrai Gede. Yuk. Ya, Mama Ulis, Mama Ulis, Mama Ulis, Mama Ulis, Ayali, Mama Kubu, Ayali, Mama Ulis sama Ayali, Kubu, Mama Ayali, Kubu, Mama Ayali, Kubu, Mama Kubu, Mama Ulis sama Kubu, sing duwe selang dawa durung. Pak, Ya no. angger bae, Bener no. bawa rasa deliver.